Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadinil Abdillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Para alim ulama, para kiai, para ustad, Bapak Mudin, takmir masjid, sedaya tokoh-tokoh agama yang lain, beliau kepala madrasah diniyah Miftahul Huda, nggih, madrasah diniyah Hidayatul Ummah lan TPQ Miftahul Huda beserta dewan asatid wa asatidah, santri, wali santri, tokoh agama, tokoh warga lan sedaya ingkang rawuh ingkang sangat kula mulyakaken lan muga-muga dipun mulyakaken Allah dunya akhirat. Allahumma Allahumma Bu Bu dulur ingkang minulya, nik ningali putra putri panjenengan sing tasih enggal minggah nggih dikalungi serban terus oleh syahadah, oleh piagam napa-napa niku subhanallah. Niki nuduh nonik putra putri jenengan niki dadi wong sing sae. Allahumma napa buktine wong sing sae, anak sing sae? Sebab anak jenengan gelem ngaji, gelem ngaji koyok ngeten niki nang madrasah, nang diniyah, nang pondok, nang masjid, nang langgar niki nuduhno nik anak niki lan wong tuane sing ngongkon ngaji lan sing bimbing, insyaallah niki tergolong wong sing sae. Allahumma tapi nik boten dikawal terus gue tengalan niki kathah gudo, kathah setan. Mulane kadang ono arek cilik ngaji, cilik nang masjid, cilik nang nanggar, cilik nang pondok, tutuk gede-gede gak kenal masjid, gak kenal langgar, malah sing parah gak kenal wong tua. Niki luwih parah. Mulane dalu niki guru napa batu nintek sponsor. Bu. Bu. Cili akeh arek ngaji, tiba itu tutuk gede-gede, kadang wis mbuah. Nggih mboten? Sakniki wong dhewe seneng, belum tentu sing sampean senengin ku nyeneng no terus iso malang greget no. Anak sampean sakniki ngaji nang langgar, nang masjid, nang diniyah, sing jadi pertanyaan 20 tahun, 20 tahun, 30 tahun yang akan datang anake wong dhewe iki gelem ngaji taga niki sing perlu prihatin. Nggih napa mboten? Mulane anak niki aset, anak niki donya sing paling mahal hargane. Mulane wong dhewe dadi wong tuwa nek nggo omah
aja mung kok ngreken handphone tok. Ono gak nggo oman iki ya, bapak gak ngreken bojo, gak ngreken anak, ngeboti hand tutul-tutul handphone ae. Sing makne ya ngono, tutul-tutul handphone. Anake nangis, njaluk salin, njaluk sangu, njaluk ngaji nang masjid, gak ngreken. Ono gak ngoten iki? Pak, yo duit damel sangu. Luweh perhatian, luweh seneng ambek wong liya tinimbang anake. Niki usum sakniki. Akeh wong wedok nggih ngoten gak ngreken bojo. Bah bojo wis mangan tah gak. Bah bojo mang wis tak gekno kopi tah gak. Sampeyan ngono-ngono sak bendine yo adik gekno kopi. Nyepreketet. Ditawani esun, ditawani pak dikek no kopi, nopo wedang jahe, nopo teh anget, aduh sampe tawani kanggo nyeneng no bojo. Kadang wong wedok gak ngereken bojo, gak ngereken anak, nguk ngarepeti piye sampe kok suwedi lho bu, mosok kok keporo kepaten boy. Wong Reva mboten sedih kok. Macan mama cantik nek kepaten boy nek. Lah kok wong pojok sedih ngene. Ampunten Pak Guru, wong wedon niku iki mangkok gak ana pengajian yang ngarepe TV. Nonton anak jalanan beduk gak gelem ngleset glindang gak ngetutno anak nonton tapki. Nonton anandi. Nonton kopi. Nontok mencari cinta tapasa. Nah jal kok ro wong aku yo nontok. Allahumma shalli ala Muhammad. Anak niki masa depane wong dhewe. Anak niki nek salah didik wong dhewe ngumbar anak. Anak gak nyenengno, anak gak nenangno, justru anak nyeret wong dhewe dadi wong tuwa mlebu neraka. Naudzu mulane dalu niki ayo gerak. Nek toto omah ana bojo ndeleki, anak ndeleki handphone gelen. Kula kadang go omah bakok telepon bakok gak tak reken. Saniki ne usum wong gak ngreken bojo, gak ngreken anak, ngeboti handphone. Padahal menene jenengan matek, sapa sing ngreken? Apa kanca sampean, juragan sampean, nggih napa mboten? Apa pelek mate, sapa sing nangisi? Anak bojo. Jeneng sampean handphone kok kanca-kanca, berhubung wis bongko, dihapus. Nggih napa mboten? Dene iki lho, mulane keluarga harga yang paling mahal. Nah, kondisi koyok ngeten iki, ayo bareng-bareng kita syukuri, kita nikmati agar rumah tanggane wong dhewe sing dalu niki kenal Allah lewat ngaji nggok TP Kilan Madrasah Diniyah, nggok ngarepe masjid niki muga-muga iso langgeng sampai dinten kiamat. Allahumma Bu, kula wingi pas maulitan pas niku ngaji ten Jakarta. Ketika setelah ngaji kula melok Brebes mili. Sebab ana jamaah sing ngrungokno ngaji niku mboten wong Indonesia. Sinten? Tiyang Rohingya, negara Myanmar. Tak takoni where do you come from, what is your name, how situation your country Myanmar, cara jawane kula takoni tibake jenenge niku Nurus. Saya dengar di berita, di YouTube, di koran, ternyata di negara Myanmar Islam tidak boleh hidup. Tak tanya nanggone Bu Nurus, apa bener Bu, nggok Myanmar niku wong Islam gak oleh urip? Tiba-tiba cerita kali nangis.
Betul Pak Kiai, di negara kami Myanmar masjid dibakar, musola dibakar, ana wong ketok sembayang diobong dipateni, ana wong wedok jilbaban, wong lanang kopiahan ketok sembayang ngaji dipateni diobong. Arek cilik-cilik sing kaya anak jenengan ngadeg kaya ngene iki arek TK TP iki dilebokno juglangan, dilebokno diobong urip-uripan. Pokoke wong Islam harus habis. Bu, umpama ngene iki terjadi nggo Indonesia, nangis napa mboten, Bu? Sembayang gak oleh, masjid diobong, musala diobong, langgar diobong, anak diobong, nangis napa mboten? Tak takoni ibu, Bu Nurus, apa dunia tidak pernah melek PBB nopo gak tahu teko? Negara yang lain gak tahu teka. Piyambai pun matur, PBB pernah datang ke negara kami. Orang-orang Arab pernah datang ke negara kami. Orang Indonesia, orang Malaysia pernah datang ke negara kami. Minta tolong bikin tanda tangan. Jangan kau bunuh orang-orang Islam yang ada di Myanmar. Mung tanda tangan saulan rongulan. PBB lali, wong Islam lali, dintek no mana pak. Pokoknya wong Islam gak oleh urip. Lah sampean kok iso selamat gue Indonesia urip? Napa ceritane? Piyambake pun kali cerita nangis setiap malam dingkit-dingkit sliden-sliden bagaimana agar metu teko negara. Akhirnya di perbatasan negara urunan sak konco duit dikelompok no dikek no bagian jogo perbatasan negara plek dikek no polisi dikek no abri iki lupa ono duit sak mini tolong biarkan kami lepas lari karena kami ingin ibadah, kami masih ingin hidup ibadah pada Allah. Akhir gicul no Melayu ono sing tutuk Singapura, tutuk Malaysia, tutuk Indonesia termasuk Bu Nurus. Duniki lho dulur ingkang kula mulyakaken, ketika negara niki mayoritas bukan Islam, Islam mesti dihabisin. Tapi negara niku nek sing mayoritas paling kathah Islam, insyaallah Islam niku negara Islam agama rahmatal lil alamin, paling toleran sampean tingali nggo Indonesia. Islam paling kathah sampean tingali Hindu, Kristen, Buddha, yang lain dihormati ge oleh urip. Gini apa mboten? Gini apa mboten? Jangan sampai di Indonesia ini terjadi kayak Myanmar, masjid dibakar, musola diniat dibakar, ibadah enggak boleh. Yang lebih tragis lagi, ada negara yang namanya Andalusia, mayoritas Islam, kuwabe wonge is Islam. Karena negara kurang bersyukur, tokoh lolokan masjid wis gak diopeni, lak gak diopeni, sing tokoh lolokan cara Indonesia ngono organisasi NU ngelono Muhammadiyah, Muhammadiyah ngelono NU tidak bersatu, tidak bersyukur, masjid gak difungsikno, langgar wis gak diopeni, di pondok gak ono. Akhirnya apa? Ekonomi dikuasai orang-orang kafir. Bu, ekonomi dicekel wong kafir, pemerintahan birokrasi dicekel wong kafir. Akhirnya apa? Sak negara dicekel ambek wong kafir sing boten sembayang. Plek. He wong Islam sak negara Andalusia, ekonomi pemerintahan sudah kami pegang, kami bukan orang Islam, kamu sekarang orang Islam, kalau ingin selamat dan masih hidup silahkan pindah agama saya, kalau tidak Bu berarti apa? Dipateni. Nek gak gelem metu negara Andalusia, akhirnya sing dipateni, sing ngalih agama, haleluya. Ono sing akhiri napa mlebu, ono sing dipaten, ono sing metu teko negara. Akhire apa? Negara Andalusia dikel wong kafir. Ternyata
Andalusia negara dihapus, dibusep dadi negara jenenge Spanyol. Dadi negara Spanyol iku sadurunge Spanyol, Pak, itu jenenge negara Andalusia. Islam kabeh, Pak. Karena kurangnya bersyukur, masjid tidak dioptimalkan, tokoh saling menghina, saling menghujat, akhirnya dikuasai oleh orang-orang kafir. Masya Allah, Bu. Bu, dadi nggo endi negara niki Islam mung titik dibal-balan. Padahal Indonesia Islam sing paling mayoritas, Masya Allah. Hindu, Buddha dihormati, Kristen dina apa mboten? Ngono kok mereka-mereka yang tidak suka Islam, Islam teroris, Islam pembunuh. Padahal sing menciptakan perang dunia pertama, perang dunia ketiga, nggo luar negeri ono gelut-gelut sapa? Orang-orang kafir semua, Pak. Mulane nek wong dhewe wong Indonesia tidak mensyukuri nikmat sing wis ono, tidak saling hormat antara tokoh yang lain dan tokoh, tidak menutup kemungkinan Indonesia akan hilang sekedar jadi nama. Dirubah mereka yang kuasa Indonesia. Siapa? Kita enggak tahu. Mungkin dirubah wis ka Indonesia Indo Amerika, Indo Malaysia, Indo Singapura, Indo Cina, pokoknya Indomaret, Indomie. Dene iki lho. Mulane dalu niki subhanallah, kita berdoa kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, kita diberi banyak nikmat oleh Allah bisa hidup di negara Indonesia walaupun tidak berdasarkan Islam, hanya Pancasila. Tapi paling rukun sak dunyo, padahal ono 5 agama. Allahumma sholli ala Muhammad. Kondisi Indonesia yang kita banggakan, Indonesia jaya, Garuda di dadaku, subhanallah, tidak menutup akan jadi catatan sejarah. Cung 2016 ono negara jenenge Indonesia. Nah sakniki ndi mbah? Ajur. Ojo sampai kuncine kok sapa? Nggo wong dhewe. Carane ya napa? Masjid langgar sing sampean bangun iku lebonana. Nah sakniki kata wong bangun masjid, bangune wis gak niru Mbah Wali. Masjide dibangun koyok Timur Tengah, Kuba. Iya nggo kono, gano udan. Baru kok kene Kuba, bocor kabeh kubah-kubah masjid niku. Ya tok genteng-genteng krepek niku lho. Gua masih lala maman. Biar masjid telek langgar angkring. Iki tinggal ni uang, arek nom noman, iki gelem tak terus. Saat ini masjid mewah, tingkat-tingkat, tapi kanu saya ngenggoni. Opo mana masjid api, eman digembok. Mulane kulo nong masjid arek digembok, gergeten aku. Mulane aja salah nek wong lanang wis gak gelem nang masjid, gak tertarik nang langgar masjid. Sebab no sak niki usum langgar masjid digembok. Padahal napa? Karaoke 24 jam. Begenggek-begenggek 24 jam. Jarno jadi dikunci. Engko lak ilang yai, ilang ya wis tuku maneh. Wong cek wong akeh, dina ana maling kami nyolong masjid ya kebarus rek. Ana lho yoan maling nyolong kotak masjid. Ku daerah Balong Panggung ping 6 kecolong. Ya gara-gara wong etok-etok sembahyang, kotake dilebokno kerangsel. Niku gak saking nemen gak ana. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo masjid yang kita bangun, kita openi. Madrasah yang kita bangun, kita openi. Sebab napa? Kula paling sak meniki sak niki guyu-guyu, enak-enak. Tapi nek anake wong dhewe wis gak dikan kenalno masjid, anake wong dhewe gak dikenalno langgar, anake wong dhewe gak dingajekno, terus dos pundi nasibe negara, nasibe agama? Nggih mboten? Apa maneh jaman sak niki sum warung free wifi.
Arek wis gak tertarik nang masjid, gak tertarik langgar, leren nggo warung, ngopi 3000 sekesuk sedina, tutul-tutul handphone. Niki gare arek rasa-rasen, Pak. Males ngaji, males sekolah, males nyambut gawe, oleh ngopi ambek tutul-tutul handphone. Terus dadi niki napa? Wis gak males berarti gak duit-duit. Wis males ngaji berarti goblok, males sekolah berarti goblok. Di sini orang-orang luar negeri yang menginginkan Indonesia niki kathah. Tapi nek wong dhewe tetep ngopeni masjid, hormat Muhammadiyah, ngumati wong NU, NU Muhammadi Muhammadiyah, pondok-pondok pesantren tetep diperhatekno, madrasah diniyah diperhatikan, budaya-budaya kundangan, solawatan, tibaan yasinan kita openi, insyaallah siapapun mereka. Masih wong sak donya niki nglompok ganjo kepengin nguasai Indonesia gak bakal iso. Sebab wong Jawa niki gadah ilmu sing gak diduweni wong liya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tanggal 14 Januari 2016 di Jalan Tamrin E Jakarta itu pernah dibom. Karena Indonesia dianggap negara yang paling damai, diincer ambek orang-orang kafir. Bagaimana agar Indonesia tak kuasai? Agar apa? Dibom. Bu. Bu. Ketika dibom, didelok kali konco-konco karena saya punya komunitas teman-teman pendeta, teman-teman misionaris. Kemarin pas Ramadan saya ngisi di dekat gereja Bethlehem Papua, lintas agama. Saya katakan kepada mereka, kenapa pelangi itu indah? Roh pelangi, Bu. Lapo pelangi ku nek disawang kok indah? Karena li berapa warna ngumpul jadi situ. Ono ono kuning, ono putih, ono biru, ono coklat. Nggih napaten? Nek nglumpuk dadi pelangi, nek disawang indah. Sebab nek satu warna ijo dudu pelangi katok kolor. Kenapa Indonesia ini damai? Indonesia niki aman, Indonesia niki makmur karena lima agama saling asah, asih, asuh, saling menghormat. Iki kula dirungokno kali pendeta wong Hindu, wong Buddha ten Papua. Seandainya orang-orang Islam bilang Indonesia harus Islam, mesti banjir darah, Pak. Begitu juga orang-orang Kristen, saudara misionaris, Anda bilang Indonesia harus Kristen, harganya mahal. Saya katakan ngoten, teman-teman Hindu Buddha, jenengan bilang Indonesia harus Hindu, Indonesia harus Buddha, harganya mahal, banjir darah Indonesia. Satu-satunya organisasi yang paling berani NKRI harga mati hanya orang-orang NU. Selainnya tidak ada yang berani, makanya NU ngadepi perkara sing gedhe. Islam Indonesia menghadapi Yahudi, Nasrani, PKI, orang-orang yang tidak suka dengan NKRI. Niku hargane mahal. Nah, wong dhewe nek gak saling menghormat, kula ambek toko misionaris wong Hindu Buddha tetep menghormat, akhir jadi indah. Jadi lapo sampean ambek bojo kok iso rukun, padahal sampean kepengin sate, bojo kepengin jangan kecut, jarno ae. Kula mawon iku senengane bakso, bojo kula senengane mie ayam. Dadi nek metu mangan yo bojo mie ayam, kula ngeleki bakso. Nek aku dipaksa mie ayam, yo keleson. Meski moring-moring. Bojo yang ngono, ayo melok bakso, bakso lu enak. Toto kono yang menang merengut ae. Akhir kono ndelok mie ayam kono. Mulane kadang jenengan kepingin ngono, kepingin ngene, bojo kepingin ngono, kepingin ngene, anak kepingin ngono, kepingin ngono, sing kepingin sekolah, kepingin mondok. Niku wis jarno ae. Sing penting gak lali sembahyang. Jadi ki, mulane anake wong dhewe tanggung jawab besar pundaknya itu, bobote abot tanggung jawabe. Yok napa anake wong dhewe supaya
mampu meneruskan perjuangan mempertahankan NKRI dan Islam yang ada di Indonesia niki, paling tidak bu sampean run niki bolak-balik tak contoh rokok regane piro 15.000. Napa niku Mekah kok 90.000? Sebab beda nggon. Mulane anak jenengan nek kepengin pinter, sukses, soleh-soleha, mampu meneruskan perjuangan, aja digeleng go pos. Geleng go ndi? Siji geleng go sekolahan. Sekolahno terus. Aja dik kuatir. Menene anakku sekolah, iso takku nyekolahno, mulyano. Aja dik kuatir. Gusti Allah ngetokno anak teko weteng ibu didi. Iku wis digawani rejeki dhewe-dhewe. Kandang ono, anakku sing sekolah ikut tak sekolah anak kuliah ono, sing ikut tak lereni, tambah gak ketemok sampean. Anakku sekolah, aku ya kepengin kuliah ono kabeh. Nek iso dol no sawah. Bu, uang nek nyawang donya nganggo mata mesti getun. Pandanglah pangkat derajat bojo anak siapapun dengan menggunakan ilmu. Contoh, wong nek nyawang teko ayune, teko gantenge, teko tingkate, teko pangkate, teko wibawane mesti getun. Contoh, pak guru nyetater sepeda, jelek kuduk. Jari takmir masjid. Lah napa Pak Guru? Kirangan sepeda kula kok mogok. Paling busine. Coplok temen busine, di kertas gosok, diesek-esek, dilebokno maneh. Jelek kuduk. Jari Wak Polo. Lah napa Pak Guru? Kirangan sepeda kula kok mogok. Paling kablatri. Dibongkar temen kablatori, gimpakno maneh. Mogok maneh. Jelek kuduk. Konangan Pak Lurah. Kenapa Pak Guru? Padahal Pak Lurah niki lho nggo njero kamar. Niku napa ana rame-rame jari Pak Kades. Kirangan niku lho Pak Guru nang sepedae mogok niku lho. Sik kongkon nyetater maneh. Jelek kuduk. Sik neh. Jelek kuduk. Sik neh pisan. Jelek kuduk. Wah, bensin entek. Padahal Pak Kades kelinggu njero kamar, ya mboten sumerep Pak Guru niki kelambenan apa, sepeda apa. Mung ngrungokno tok teko starter. So ngarani nek bensine entek. Didelok teman, masyaallah, entek teman bensine. Padahal ya ora nyawang sepedae nggo njero kamar, krungu tok starter iso ngarani bensin entek. Nganggo apa? Nganggo ilmu. Nah sing Pak Takmir, Pak Polo mang ngamuk. Ngapur busine paling kabulatore ngene mboten lho ilmu mulane jenengan nek kepengin nyekolahno anak takokno gurune Pak Guru anak kula niki benjing cocoke sekolah ten pundi anak sama niki nek diulang ngene kok ngene cocoke mriko mawon ro nek sampean sang kadang sekolah niku ngamuk sing penting sekolah akhirnya anak sampeyan ngamuk temenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Guru anak kula niki pun lulus terus kepingin sekolah campur mondok sampe tanggal Pak Ustaz. Cocoke ten pundi? Anak sampe niki gak gelem sekolah, kepengin ngaji tok nang langitan. Nang Lirboyo. Ngoten. Ojo sing penting sekolah, sing penting mondok. Hati-hati pondok saniki yo akeh pondok jenggot, pondok brungos, pondok wulu kelek. Hati-hati zaman saat ini kata orang macak kiai, macak habaib, macak ustad gak lidok masya Allah diserban, diklambeni reng jenggoten jari guru ini Kanjeng Dimas tiba itu kan becak ini kalau dulu kalau muliakan bu zaman saat ini ono sok macak kiai, sok macak ustad, sok macak jari pinter, jari ngerti sampean parani ayai kenapa? Toko kula sampean laris nona toko-toko ini uang sak pojok ini paten nona oke duduk kiai bukti ini gelem mateni toko ini uang kok
Yai kula mangkel kali niko yai mau sampean santet cik matek ngono. Peteng loro ta matek? Matek yai. Oke, wani piro? Lho. Yai kok mateni wong? Berarti niku abal-abal. Lah sakniki kuku kathah. Wes dhuwit 200 miliar iku lho pangan sak anak petung turun lho gak entek. Lho ngono kok digandakno nang Kanjeng Dimas. Nah ini anjir bisa gandana duit mau tukar di dewa 10.000 gandana dari 1.000 1.000 dari 1.000 1.000 dari 10.000 lainnya nah aku ada di akhirnya dari yang penjara urib ini kini boten desek nang Allah gelendang pak sama ini gak eling gue malang ini kok DPR lo kendat krungu DPR iso apa mana RT betul kita DPR yo keculuk DPR punya jabatan montor ya api bojone ayu dunyane kata dungono kok kendat dia pemane dadi kepala hansip ngono kadang pelitene gak ila dene iki lho dulur mulane ngadepi urip niku nek sekedar moto sering menipu sampean kate nyekolano anak kate mondokno anak kate ngrapen sampean takok Pak Guru, Pak Ustaz, anak kula niki ajeng kawin oleh mriko, niki dos pundi? Oh, arek mboten tepak Bu mantun Gustoro. Oh, ngoten ta. Punika Bu nggih. Pun arek gak tepak, ngarene lho Gus Jalil anger mriki takok masjid. Nah, wong takok doae. Pundi Bu masjid mriko lho, gak sampe sak menit lho bali. Nek kidengok teko ilmu kan gak nyocok. Ngono anakku mantuku nang masjid lho. Kuwi iki wudune 3 menit. Mboten nggih, ngoyo 2 menit, sembayang 5 menit. Lho betes. Lho ngono gak sampe sing kok bali, berarti kan gak sembayang. Nek takok kok ngoyo. Nek kidelok teko mata ancane nang masjid, Pak. Tapi nek istikharah kidelok teko ilmu, mboten teko, berarti mantu sampe iki gak tepak. Lho kudu ditakokno. Pak Polo, anak kula kate nyalon ngono katel nyalon dos pundi? Ngene yo Bu, bab kanca kula be nyalon ngene nggih ngene. Dijut syukur ngawur mawon. Sampeyan ro, Bupati Klaten kecekel gara-gara dodol jabatan. Maksudnya napa? Kepengin dadi kepala sekolah, bayar 50 juta. Aku lak kuatir nggo lamongan Mojokerto yo ngono. Nek iki lho dolor, jenengan kepengin dadi bayar, kepengin dadi camat, bayar, kepengin dadi polisi, bayar. Dadi apa negara niki terus nang ngene iki? Jadi keplok lho. Dadi pemimpin agama, pemimpin pemerintahan dipilih bukan karena profesionalisme, bukan karena ilmu, bukan karena skill, tapi krana uwe. Niki lho dadine akhire menene dadi dhek yo ndelek ijol. Uwek maneh. Kula wingi diparani tiyang daerah Mojokerto, Gus, bek gadah channel. Lah napa? Anak kula kepengin dadi polisi, 200 juta kula tebek. La ilaha illallah. 200 juta lu gegewin tuku mobil ambek noku wis gaya ya duwe toko dadi polisi ya nek tepak nek gak tepak didoni wong cukur polisi masih kiai kurang mesti kiai ku yo apik celokane tok mulane jaman sakniki aja gampang tertarik sing didelok mata mantuku ya nggowo Innova la ilaha illallah nyele delek mantu nek mejeng aja tertarik gawa Innova gawa Ninja delek arek nek mejeng nek dolen cilakuin gawa sepeda 75 super curut sebab napa nek ana arek lanang mejeng kok sepeda 75 mesti sepeda dhewe nah nek selek wis nyeleh ya jerongkok nang jublang ae mulai ae Allahumma sholli ala Muhammad. Kula niku nanti ketipu
jejer kiai-kiai ngeten iki. Terus ana wong wedok semacam macan, mamacan cantik. Terus caper, cari perhatian. Dadi mung arepe kiai ku iso olae. Saking gupuwe, saking nervese, saking grogine, udunge rogol. Jejer kula sing diceluk kiai rak jenggote duwa. Astagfirullahaladzim. Batin kula ngalim temen kiai kira. Ndelok wong wedok kaya ngono astagfirullah. Gak lido bokanok wong belas. Gus, sinten ning wong kok ayune ngundani klon-klonane, ndo. Oh, tak babut jenggotmu ngono aku. Sejambek Jalil. Kodong rogol plek ora kate istighfar alhamdulillah hirabil gek mulo pak kula gelokno wong Jalil iki kek opo e ana wong wedok rambuté ketok kok malah alhamdulillah lho Jalil kan ketok sejambek ndelok paham bro nek ketok aja cacak kerugine udol halal ketok sing gak oleh niku ndelok. Paham nggih? Mulane meniku jadi ndelok wong wedok nek ketok gak apa-apa, wong ketok. Lho, apa wong lanang wong wedok niku mboten oleh nyawang Gusti Jalil asline. Cara agama nek duduk bojone duduk muhrime mboten oleh. Wadah kula sering ndelok, Gus, nak dosa. Ya dosa. Wah gak ero Gus nek dosa, nek anjene asli gak ero nek dosa, gak apa-apa wong gak ero. Wong ku nek gak ero gak ono hukume. Conto ana wong ngeloni bojone tangga. Le, iki bojone tangga kok kok keloni? Lho. Dosa ta Gus? Ya iya. Wah gak ero Gus. Gak apa-apa wong gak ero. Nek ngoten tak tutup ning yo saiki ero yo aja. Bu. Dadi wong dan niku asli awang niku mboten oleh. Tapi agama tetap memperbolehkan dalam hal-hal tertentu jenenge darurat. Tapi nek wis darurat, qaidul fiqi usul fiqi fa innad darurata yuqaddaru bi qadariha. Sapa sing oleh? Siji antara penjual dan pembeli kenek. Pak tumbas kopine wong ganteng rek kenek. Sampeyan yang ngono, Bu, kopine 3 niki pinten? Bu ayu nek sing dodol kopi kenek. Wong ketok. Masa sampean kok tumbas kopi? Apa Mas kok ngono? Haram, haram. Ya aku ya tak jejeg pisan. Kok mlete kon dadi kenek. Ngene rek gantenge kenek. Sing gak oleh iku iki lho Mas susuke plek. Aja ngene ta Mas. Aja ngene ta Mas. Boleh gak oleh bro paham gak? Nomor loro sing gak oleh tapi dadi oleh karena darurat antara guru dengan murid bunyai dengan jamaah pak yai ambe jamaah wuk guruku ganteng ngirek kenek wong ketok guruku ayu nirek kenek muridku ganteng ayu kenek wong ketok mosok ngulang kok ngene tuh anak-anak. Yo gak paham mung geger tok sing diketokno. Sing gak oleh kula kadang murid e wayu lur diparani. Oh main dilek. Nah. Handphone nomor piro lek kok nek kepengin biji apik meneh melok les. Akhir gak sida les, lesbian. Lho, dosa. Nomor sing gak oleh dadi oleh darurat diperbolehkan antara dokter dengan pasien. Niki kene. Dokter wedok isu-isu diparani wong lanang. Bu dokter, manuk kula sakit. Rungokno dhisik ta, Bro. Jare doktere, "Mbah, kula niki duduk dokter kewan. Kula niki dokter menungso." Jare sing bae, "Nggih, Bu. Kula niki ngeltos nek jenengan duduk dokter kewan. Wong sing sakit niku mboten manuk-manuk ngoten niku." Nang manuk pundi, Mbah? Kilo. Ngoten iku doktere kenek. Simbah, plorotno. Diplorotno, plorot
luh. Wong Surabaya bo ketok diplorotno iku nek kaget. Woi. Wong Kediri Tulungagung kuwi obo diplorotno plek. Weh. Jan we ram tenan. Nek jare wong Lamongan sebelah lor kono bo ketok. Masyaallah. Nek jare wong pojok ya napa nek kaget. Wah, kawai cua. Negan kula mboten ngoten Pak, apa plek se Mbak plorot noplek. Oh my god. Ya, mumpung nyekel mik kok. Duh ngoten niku dokter nik ngerti. Pun. Sampeyan tutup, Mbak. Sampeyan tutup, Mbak. Iki engko tak kei salep ngene, pil ngene, kapsul ngene, wis paham. Sing gak oleh lak luru, sing Mbah uli-uli. Diulik, jemok-jemok, sing gak-gak, oleh dosa. Dadi ada batasan. Kok gujali rek gantenge, gak apa-apa wong ketok. Allahumma sholli ala Muhammad. Dene iki lho, dulur. Ilmu niku masyaallah. Lah ilmu sak menoke sing paling dhuwur niku ilmu tawadhu, ilmu tata krama. Ini yang membuat Rasulullah itu berhasil, bukan karena titel, duduk karena kekayaan, duduk karena keturunan, tapi Rasulullah berhasil damel tata krama sopan santun. Bu, Kanjeng Nabi difitnah, dihina, dicaci, dimaki, disekran, didoni, sembayang nu gegeritike telek unta ambe wong kafir. Niku lho Kanjeng Nabi mboten bales, ngalah. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi gak duwe elek. Nah, wong dhewe gilokno wong podo lho grudak, gruduk gendeng be terus sampean mangkel. Ya kok niku sing gendeng, berarti padha gendenge. Sampeyan dilokno wong goblok kok sampeyan bales goblok berarti padha gobloke. Mulane digelokno wong ya apa difina mendel tok niku senjata paling ampuh. Wah bongko-bongko dhewe. Masih kul kiai ngono kiai ngene kiai ngono wis gak ngreken. Rileks mawon urip niku. Gawe madrasah diniyah sekolahan ana arek ngaji diulang gak ana ngaji dhewe lha sedih-sedih niku mboten kene wonten noko payu alhamdulillah gak payu dom-domno wong ngono lho bro uripmu jadi sedih nek sedih niku nggarai kena penyakit. Mulane Kanjeng Nabi ku selalu ngalah wong ngalah iku nggo ninggok nisor mulane kaya lemah lemah rega larang. Bu, sampean tu montang ngising nang lemahe muring-muring. Jonge sak ngising po. Sampean ngoyo terus muring-muring. Kon ngucak sing nganggo lemah sampean isingi, sampean uyui, sampean idek-idek gak tau muring-muring meneng. Meneng tok lemah, meneng tok tambah suwe, tambah suwe, tambah larang. Dengan ini kepingin dua anak wibawa, anak sukses, anak berhasil, anak hebat. Oh jadi wuri imlete, wuru ono toto kromo. Nyekel jajan, nyekel duwe, ono konco-konco ini. Nak diparingi, diparingi. Lula telah, no mana? Oh cokok. Nak bu, cokai, cokai, sinet no, sering no. Lu tambah ngomu nyomu medit. Ngene mboten. Bu. Nek jenengan gak enak ambek wong, gak enak ambek bojo, mesti rebutan bener. Iku wis biasa. Sampeyan iku salah pae. Ya sampean, ya sampean, ya sampean. Berarti padha salahe. Iku wis biasa. Tapi nek ana wong gak enak-enakan jenengan ambek bojo, kok rebutan salah. Iku wis gak biasa. Inilah orang yang luar biasa. Sepurane pae kula sing salah. Gak, sampean gak salah. Aku gak pae kula. Gak, aku gak pae kula. Iku gak biasa. Ini orang yang luar biasa. Nah ngoten niku sakniki wis jamane lok-lokan.
sing demo 1221 bopo ngo ngelok no sing gak demo wong gejak berjuang gue Indonesia Quran 51 Maidah 51 dinyok kok meneng wong jari perjuang apa masih sama sing gak melok demo jadi ngelono wong demo oleh gawe apa wong jadi ngelono sing demo cek demo sing gak demo cek demo sing kelon cek ngono lho bro. Kelon terus. Iki biasane wong lesu ngene iki. Padha lesune, Bro, masih kelon iki wong ngaji ya ngono. Lho yai kok gak mangan? Aku engko mangan nggo pocok, aku ngono pisan. Nel pun arek kanca-kanca, anggit dikayo mlaku bek pisan. Gopoh kabeh rek aku ngono. Gak liduk tutuk kene udan. Terus ya napa? Wis gatek getun, Pak Guru. Udan gak udan ya yes, alhamdulillah. Lila mulane Bu anake wong dhewe nerusno perjuangane desa kene masjid kene langgar kene dinyak kene negara lan agama iki ae disekolahno lha sekolah cek pinter sebab nang kok sekolahan kathah guru-guru wong pinter-pinter cek ketularan pinter niku siji nomor loro di samping di sekolahno sampean gawa nang pondok. Nek gak iso nang pondok ya paling gak melok diniyah sebab guru-guru diniyah rata tau ngaji kiai. Lah apa? Sebab napa? Masih nggo pondok turu tok luwih apik timbang turu nggo pos. Nek nggo pos turu kan sing gugah tapi nggo pondok ana sing gugah ayo sembang-sembang bengi ayo sekolah-sekolah sekolah ayo ngaji-ngaji ndeluwung. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampean nyekolah nang madrasah diniyah nang pondok pesantren masih gak dadi mod gak dadi pejabat ojo kuatir nate enten cerita nduki kiai kiai kula nduki kiai rumiyin Mbayai Hamid Pasuruan iku disuwani kanca-kanca banser gemblengan banser 100 Bu gemblengan banser pira 100 digembleng ya dikek motivasi akhirnya plek sing dadi ustad dadi kiai dadi toko ulama 100 sing dadi mek 5 ketua banser yai gemblengan koyok ga oleh gawe pengajian koyok ga oleh gawe madrasah TPQ madrasah ini koyok ga oleh gawe ngono. Nah apa kalian kawin? Nang kek nopos 100 banser digembleng sing berjuang gowetu nang NU sing berjuang gowetu mung 5 sing 95 mbuah ngono ku dos pundi jari Mbayai Hamid Pasuruan sabar ngger aku biyen ecir klopo kepingin klopo mulane ecer klopo tibae napa tibae gak langsung woh apa ecer klopo plek terik iku lho sawe pisan apa plek tibae muncur mancung mari muncung mancung mumpun blara nggih napa mboten mari blara muncul manggar mari manggar terus ana sing rogol kembangi ana sing dadi degan wis dadi degan kuabing lho kok gak iso dadi klopo kabeh ana sing rogol ki pangan kuawung sing dadi klopo plek tak jokok tak pecah prosoku langsung tak pangan klopone tiba ana duduwe ana batoke niku klopo kate tak gawe masak ya tetep diparut Bu Bu sampean delok klopo nggih sing dijokok klopone tok plek kena dipangan, kena dikirim masa sing liyane dadi blarak digawe sapu dadi blarak digawe kupat nggih napa ten bathok digawe erus nggih napa ten papae kena digawe masa degane kena gidol nggih napa ten klopone ya manfaat dadi delek ana kancamu sing 95 sing gak dadi kiai gak dadi ustaz nggo mesti ana kanggone mu dodol bakso mu dodol dadi PTRT mu ngulang mu ono sing dagangan ono sing dadi petani
pokoknya sing tahu mambu pondok dininya guru kiai ngendi mawon masih gak dadi kiai tetep dadi wong sing manfaat lan barokah walaupun santri sakmono kae sing dapat riwet dapat uwet dapat hebat mungkin arek 11 arek 7 yang lain sekali gawe anakku mondok. Ojo kuatir, ni anjani lillahi ta'ala tembe mburi mesti ana kanggone sebab dadine wongku tidak harus jadi kiai. Wong berhasil tidak harus sugih. Dadi napa mawon karo sapa mawon ten pundi mawon, sing penting siji ege eling Gusti Allah, melok sunai Rasulullah, mulyakno guru lan wong tua, terus dadi wong sing manfaati nang wong liya, itulah wong sing apik selamat donya akhirat. Allahumma wis di pondok nek saged nggih. Bismillah, aja dik kuatir gak iso. Bismillah. Sekolah penting, mondok penting. Dungu niku lho, demi keberhasilan anak, ono sing luwe penting timbang sekolah lan mondok. Sekolah penting, mondok penting. Niku ono sing luwe penting. Napa niku timbang sekolah, timbang mondok anak supaya anak berhasil mampu memperjuangkan Islam dan NKRI ini? Supaya anak soleh-soleh kan nyeneng non jenengan ketika gesang lan mati timbang sekolah lan pondok ono sing luwih penting maneh napa niku jenenge tirakat. Mondok 20 tahun nikak tirakat kabotan dadi arek sing hebat sekolah S1 S2 S3 S lilin S kopior nek wong tuwa mboten tirakat abot bu bu tirakat niku kathah maceme, ana sing poso Senin, Kamis, ana sing ngandalno rutinan sembahyang duha, rutinan yasinan, rutinan salatul lail, rutinan maca Quran saben rutinan tibaan, rutinan pengajian, niku termasuk tirakat. Sebab rutinan niku abot. Wayahe rutinan enak-enak. Ono TV rutinan enak-enak, ono ngene-ngene. Dadi dituntut karek milih sing ndi? Bu. Bu. Biyen Nabi Sulaiman iku nate gedemo PT. Nabi Sulaiman ku nabi sing iso ngomong ambek kewan. Mung Nabi Sulaiman tok. Setunggaling dinten Nabi Sulaiman gedemo PT. Sulaiman, pangeranmu sing jenenge Allah gak adil. Jari Nabi Sulaiman, hei petik-petik, ngapa kon kok demo aku ngelokno Gusti Allah? Pangeran Allah keadil, nang kok iso? Delon wedhus nik mana? Kok niru makne lan pakne? Ono buntute, sikile papat, ono sungune. Delon sapi nik mana? Kaya niru pakne, ono buntute, ono sikile, ono sungune. Lapa aku petik nik mana? Kok gak niru aku? Anak EPT jenenge endok aku anak cucu anak buntuti sekelor lapa anakku kok bunder berarti Gusti Allah gak adil jari Sulaiman iya temen nek diangen-angen Allahumma sholli ala Muhammad akhire mulane ini anak PT nek ngendok lak mesti petok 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 lak nggih niku asline gak petok gak cocok gak cocok gak cocok wong aku ana cucuke anakku kok bunder jenenge ndak gak cocok mulane kadang ana wong wayu makne anake elek gak cocok gak cocok biayane dikeloni wong akeh. Masyaallah akhire jare Nabi Sulaiman he petik-petik kon nek kepengin anakmu luwe hebat tinimbang kon minimal koyok kon delek ono sapa sing nyelingkri awakmu biyen petik balik kabeh aku biyen dicelingkri jago nggo sanding masjid aku biyen dikeloni nggo doli aku biyen dikeloni nggo balong cangkring dikeloni nggo sawah kuwondo kabeh kok pancet mawon akhire Nabi Sulaiman terus matur kon ru wong tuaku jenenge Nabi Daud. Wong tuaku iku Nabi Daud tukang tirakat mulane ana tirakat jenenge poso Daud
bapak ni Nabi Sulaiman itu jenengi Daud. Niku tukang poso, jenengi poso Daud. Saniki poso, binjing boten. Saniki poso, binjing boten. Niku jenengi poso Daud. Gini boten. Mulane wong tuaku tukang tiraket, duwe anak koyo aku jenengi Sulaiman. Harta, wanita, takhta, kecekel aku kabeh sebab wong tuaku tukang tirakat. Mulane tirakat to ngolah anakmu dadi hebat. Bahkan iso luwih apik timbang kon. Akhire petik mulih. Anake dikelompokno jenenge Ndok ni. Ditunggu. Iye, wong pojok ning ngarani Anggrem. Suwene lekur dina. Petik nunggu anak, gak mangan, gak ngombe, gak mudun teko tarangan selikur dino. Petik nunggu gak iso urip, diteliti ahli medis. Petik nunggu mboten mangan, mboten ngombe, Pak, mboten mudun teko tarangan selikur dino. Niku gak matek, kenapa? Di dalam tubuh hewan itu ada penyimpanan air dan pin makanan, sehingga walaupun petik gak mangan, gak ngombe, leren tok iki tetep urip. Nah nek menungso kekuatane pira? 40 dino. Nyacak bapak-bapak mulai menesuk, gak mangan, gak ngombe, gak nyambut gawe, gak leren tok nggo mah 40 dina urip. Tapi dijerong kok ana bojo rika, wong-wong kok nyambut gawe. Duh, akhir oleh selikur dina, subhanallah, ditirakati, gak mangan, gak ngombe, gak turu. Oleh selikur dina ndoke pecah. Asli ini gak plek-plek. Alhamdulillah, alhamdulillah, lu anakku koyo aku, lu ada yang lebih api, lari wapi, ada aku ngene ku lari ku api. Lagi mulanya jenengan kepengen anak jenengan hebat timbang jenengan, jenengan kepengen sukses kudu gelem tirakat. Sinten sing tirakat sing hebat? Wong lanang tah wong wedok sing tirakat? Wong we niki cerita nyoto kenalan batu nintek maneh. Kula gak ada kenalan wong lanang niki tukang main, tukang mendem, tukang gendak, tukang nyolong. Dungu lu anak itu sapal Al-Quran yo sopan-sopan S1 S2 kabeh. Padahal Pak Nindap blek. Gak percaya kula, tak dulini. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus kula takoni singkat kata singkat cerita, sampean kok duwe anak pinter-pinter nguci, kuncine yo napa, Bu? Gak ada ilmu napa, mboten gak ada ilmu napa-napa yai, ngene kungu pengajian-pengajian ngoten kok jenengan aji kula lampahi sembahyang. Kula niki angger metu mesti salat duha rumiyin. Kula niki angger bengi mesti melek sembahyang bengi. Kula nek Senin poso niku mesti Kamis, Senin niku mesti poso. Kadang nek seneng saking ngene poso, masih Selasa, Rebo, Minggu tetep poso ae. Sing penting krana Allah. Nang kula niki nek wong jaluk mbok masjid, mbok langgar, mbok nggo proposal, mbokak, pokoke wong jaluk mesti kula kei. Ngene tibake. Tirakate wong weh. Mulane sahabat nate ditangleti, tanglet kanjene. Kanjeng Nabi kula nggada mak lan bapak. Sinten sing wajib kula mulyakno? Ibumu. Sinten malih Kanjeng Nabi? Ibumu. Sinten malih Kanjeng Nabi? Ibumu. Dadi jawab ibu ping telu baru sinten malih Kanjeng Nabi? Bapakmu. Dadi anak sukses, anak hebat, ngerti agama, sopan santun, ngerti, pinter, sukses, soleh-solehah, niku 75% tirakate wong weh. Wong lanang dablek-dablek titik gak apa-apa. Nek iso ya aja. Tirakate. Nah ngene iki bojo sampean gak melok kene, terus sampean kandhani gak ngandel. Dek, aku mengajak mek gojali, tibake anak pinter iku nduki tirakate wong wedok termasuk sampean dek tirakate. Jare sapa gojali? Ora kok ngandel. Mulane ngaji gune iso ngejak bojo. Nah ngene iki sing wedok ngaji, bojo sampean lanang gak teko, ya
ternyata wong tirak anak iku sukses teko tirakate wong wedok ya. Aku mulane poso, aja ngandel. Aku lu kepengin kelon. Lho. Nah nek sampean kandhani, oh ya bagus-bagus poso-poso, anak cik pinter ngoten, Pak. Mulane ngaji nang masjid, nang langgar, nang ngono ulama. Niku nek iso anak bojo dijak. Dik, bojo dik ngono. Kan apa ya sampean gak eling dituturi kiai kok. Lho iya ya ya, eling. Nah, gak pareng. Lha kok pareng? Jare Pak Yai. Pak Yai apa? Lho, nganae gak sampean jak nang kiai. Mas, aja dik ngono. Pake, Bu aja dik ngono. Lha apa jare kiai? Lho, mlane nek nak aja dik ngono. Lha apa ya? Jare kiai ngene. Wong ndin kok nggih Yai. Ngoten, mulane anak jak nang masjid. Pelayon yo wis. Arek cilik masjid pelayon munggo kula luwih apik timbang arek melayu songko. Arek kono gak nang masjid, regeten aku ambek takmir-takmir ngono. Lha apa? Arek cilik pelawae nang sembahyang anake mboten yo ngang. Murdo siklange. Dadi mare nang masjid gara-gara arek cilik melayu. Ku jeneng arek cilik sing ngene iku pelayon. Batam melayu kok serambi kok masjid jenenge arek cilik. Apik pelayon kok masjid timbang arek cilik melayu songko masjid. Luwe apik niki no. TP kini madrasah dinya jejer masjid. Kadang kono masjid engko kene TP kini kok jauh apa ning kampung. Akhire masjid e samun. Apa ngaji nang sekali kok masjid. Dadi buka nek Jumatan tok. Besok no erek masjid ngene kok ngono. Kote kok nggone apa kon bangun api-api. Mulane kula pandang wis batal ngaji kok masjid kok serambi kono. Sampe delok kok Madinah. Kok cakak kene ono ngaji kitab ngene kok cakak kene ngene. Masjid iku cek rame. Nek sakniki tambah ono TP iki wis gak nggo masjid sanding sawang nggone demit-demit kadang. Akhirnya arek wis gak kenal masjid. Ya wis kadung ya napa? Ya kok ya apa meneh. Nah ini iki jejer alhamdulillah kadung wado Pak Guru ngapunten. Niki iki dadi tirakat niku perlu, Pak. Paling tidak ya njogo halal lan haram dijogo ngomong sing apik nang gone anak, tata krama. Niki pengaruh. Insyaallah nek anake wong dhewe di sekolah no, anak wong dewe di ngajek no ten dinia syukur ten pondok, anak wong dewe ditirakati, insya Allah akan muncul kader-kader di Indonesia, muncul kader-kader di Ndawar lan Pucuk niki anak putu jenengan, dadi anak putu sing soleh lan soleha yang mampu meneruskan perjuangan Islam yang yaklu ala yukla aleh, mampu mempertahankan Indonesia sebagai negara kebanggaan sehingga wong dhewe urip go Indonesia tenang oleh ibadah tenang karo masjid saling menghormat insyaallah selamat dunia akhirat. Astagfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman fi qani amalan saniha. Bishafati rasulullah mardatil al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Adil karya pocok usulihim wa furuhim al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Sun hadhil madrasah diniyah wa hadhil masjid auladina talamina wa asatidina fi hadhil madrasah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah bi barakati hadil majlis fi hadil qaryah pucuk fi hadil madrasah diniyah ya Allah ighfir lana dzunubana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin.
Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fih, innaka la tukhliful mi'ad, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allahumma aftah bainana wa baina talamidina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana la tu'adik bima batik. Allahumma la taj'al fajirin alaina yadan fayuhibbu qulubana. Rabbi ja'alni mungkin masalahi wa dhikrati rabbana wa taqabbal du'a wa qurrab yanzilni min salam mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbana antina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Para kiai, Pak Mutin, Tamir Masjid, Pak Polo, Dewan Asatid, Pak Asatidah, sedaya masyarakat, muka-muka manfaat barokah lan ngapunten enten salah lan khilaf. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.